Gandya kang cinarita maksih menika mapan wonten ing sak tengahing alas Glagah Wangi ya ing Tegal Glagah Ganda. Ing salebeting serat centini yasane pujangga taun 1815 Masehi ingkang kinemot wonten jering Sekar Macapat. Ing mriku ngandharake ana tetapa jaman Buddha Purwa saking negari Indraprastha kang jejuluk Prabu Darma Kusuma. Kang sawetara wanci Prabu Darma Kusuma luru pati kang sampurna ya pati kanthi cara husna khotimah. Miturut wangsiting dewa Prabu Darma Kusuma bisa mati kang sampurna yen ana priyagung luhur kang bisa medharake surasaning jimat kalima sada. Sang Prabu Darma Kusuma miber angidri jagat lelana tapa brata ngantos dumugi wonten tanah Jawa tetapa wonten madyaning alas Glagah Wangi. Memang sigra anggalita leng-leng ramyaning kang sasongko nyang kumenyer. Jagat nangis tungkara iki ana priyagung luhur sing ganggu ganggonku tapa. Kisanak sapa sing dadi aranmu Kisanak? Assalamualaikum. Assalamualaikum Raden. Assalamualaikum. Mengko dhisik Kisanak. Sampeyan kuwi kandha apa? Aku kok ora ngerti. Nyuwun pangapunten menika ing dipun wastani salam. Banjur salam kuwi apa Kisanak? Salam menika menawi tata cara wonten agami kula menika ingkang sinebat tembung keselamatan utawi tembung karahayon. Ingkang ngucap salam menika hukumipun sunah dene ingkang mangsuli salam menika hukumipun wajib. Yo aja kurang ing pangapura ya Kisanak. Yen to aku kurang ngerti tata cara apa sing mbok kandhake marang aku. Nyuwun pangapunten. Nderek tepang Anggladewanu panjenengan menika sinten? Menawi dinten mangke kula tingali sebit rontang-ranting busana panjenengan nanging sinaosa mekaten wangune panjenengan menika tilasing Ratu Gumbinakara. Iya mau kalian samudra ngerti marang aku. Ingsun kuwi mono ratu kang urip ana ing jaman Buddha Purwa. Aranku Prabu Darma Wasesa ratu ing negara Indraprastha. Banjur panjenengan menika sinten? Ya ditepungake wae. Aku kuwi mono panutuping Wali Songo. Nami kula pun Sunan Kalijaga inggih menika pun Syekh Malaya. Nyuwun pangapunten. Dinten samangke wonten wigatos menapa dene panjenengan ngantos setapa wonten papan mriki. Awit bares kula blakotang terus terang kula menika pengin babak alas Glagah Wangi. Ning menika wonten kuncimanipun alas dipun babak sonten enjing menika sampun ngrembaka. Sore dipun babak menika enjing sampun ngrembaka kosok mangsulipun enjing dipun babak sore menika sampun tukul malih. Oh makaten Jeng Sunan iya. Nggih. Panjenengan mboten pirsa badhe kula aturi pirsa. Alas Glagah Wangi menika mboten alas jamak limrahipun menika wonten ingkang reksa bangsaning siluman. Dene kang tunggu mboten wonten sanes kejawi amung rempah mayit. Mila mboten aneh mboten bokal enjing dipun babak sore sampun ngrembaka. Oh mekaten sinuwun iya kepara nyata. Lah banjur wonten wigatos ingkang pundi dene Sri Prabu Darma Wasesa menika tetapa wonten papan mriki. Nggih persajan kemawon kula menika kepengin lurung manising pati. Mila tebih saking jaman Buddha Purwa ngantos dumugi jaman Wali
kula menika kepengin nurupani sing pati. Awit minurut pangsiting dewa sinten teng saged medharaken surasaning jimat kalimasada. Ing mriku saged mahanani kula menika pejah kanthi husnul khotimah utawi manjing pati ingkang manis. Mila diteng samangke Njeng Sunan menika panjenengan pirsa menapa ta surasaning jimat kalimasada mbok inggih kula dipun tuntun supados kula menika mati kanthi sampurna. Mekaten inggih menawi mekaten dinten mangkula kepengin mangertos kados pundi ingkang dipun wastani jimat kalimasada. Monggo nampi Njeng Sunan manut marya kembang jaya dikusut. Mboten aneh mboten mokal menawi panjenengan kok mboten pirsa surasaning jimat kalimasada. Sebab menawi wonten agami kula inggih agami Islam menika ingkang sinebat kalimah thayyibah inggih syahadat Allah lan syahadat Rasul. Ya Sunan Kalijaga yen pancen kaya mangkono maragake tuntun aku supaya aku mati kang sampurna. Lho inggih menawi mekaten suwe monggo kuatur nirakaken sinuwun langgeng ramiwan ingkang sasongko nyangkring monggo kuatur nirakaken asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Ingsun nekseni ora ana pangeran kejaba Allah, ingsun nekseni ora ana pangeran kejaba Allah, lan ingsun nekseni Nabi Muhammad iku utusan Allah, lan ingsun nekseni Nabi Muhammad iku utusan Allah. Sawise Prabu Darma Kusuma maos surasane jimat kalimasada lemes tanpa daya kaya dilolosi otot bebayune pejah sampurna kanthi urat mesem. Sedane Prabu Darma Kusuma ana pusaka telu cacahe Jamus Kalimasada tombak Korolan lan payung Tungganaga ingkang dawah wonten pangkone Njeng Sang Kalijaga. Sunan Kalijaga Njeng Prabu Darma Kusuma pimono pejah kanthi sampurna pati kanthi sampurna cara tembung Islam pimono husnul khotimah. Ya yen pancen kowe mangkone bocah santri kaya mangkono iki dirukti kuandane kunarepane Prabu Darma Kusuma lan petrakan ana ning papan kene kubena papan kene. Mila besok raja jaring jaman ing sak ngajenging Masjid Demak wonten makom inggih menika makoming Prabu Darma Kusuma.
ndonga saka ing alas glagah wangi aja takon dosa. Lakon tak rampung iso jimbaka siji. Kulo sampun mertobat menculat, sampun mertobat. Kulo sampun mertobat mboten wantun kaliyan padukun jeneng Sunan. Iya kowe dina iku ndonga saka ing alas glagah wangi. Lajeng kula mapan wonten pundi? Kowe sak wadya balamu kudu mapan ana asroban siluman kuwi. Nyuwun sampe iki alas glagah wangi wis lakon dibabat. Akeh wong sing padha kandha ing kene kuwi mono aran dukuh Demak. Mula besok aja jaring jaman ing kene bakal dadi aran Demak. Alas glagah wangi menika sampun dipun babat dening para wali lan dipun paringi tetenger inggih menika pun Demak. Iya ya Kakang, syukur ana niku ngoten niku. Lah iki ngeten Denjeng Sunan. Kawit kula niku sarane babat alas niku rekoso arane niku. Iki nganggo ngaso, riyen karane nganggo ngaso. Iya ya sak karepku yen kaya mengkono. Nyuwun larasipun Slendra Sanga Pak Rudi. Momo-momo-ji. Monggo-monggo Mas Gandes lan Mas Bang kula osi nantane kula padha Mas Gandes lan Mas mandek tuh. Oh alah. Bisa. Kira be malam ketiga lho, Le. Iya ngakang karo ngenteni bintang tamu nggih arane iki. Presidene sedaya kula aturi jumeneng. Nah. Ngaturake teluk bayur kaya ngapa, Cak? Nah, teluk bayur arane. Teluk bayur iki. Ya. Monggo. Teluk bayur karo nasi Mas Sentot karo Mas Gandes. Ya. Ya, teluk bayur. Ya. Artis arane. Oh, sidene 1 2 3 4 5 6 7. Sidene saiki lemu-lemu. Ya, kanca-kanca pun aturaken garap sareng-sareng, Cok. Teluk bayur, Cok. Yo.
Suwikijing Mas Gandes kalih Mas Entot. Jan wis. Ya semangat yo Mas. Asik. Alhamdulillah. Niki boten enten sing boten semangat kanca-kanca nabuh wayahe wis yo panggah terus. Saking semangate Mas. Niki alhamdulillah kajatipun sedaya warga masyarakat Tambak Rata sampun kalaksanan nggih Bapak. Nggih. Kanthi nyelar wayang golek ing dalu punika. Niki termasuk sedekah nggih Bapak. Nggih, sedekah rasa. Sapa sing gelem sedekah, sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate saking Gusti. Betul. Sapa sing kufur bakal entuk adabing Gusti. Leres. La in sakartum la asidanakum wa la in kafartum inada bila sakit. Nggih. Lulusan pondok Pak. Pondok bersalin. Wong bari yo pondok ngaji. Terus semangat sedaya nggih Bu nggih. Nggih. Ngantuk nggih. Dongamu piye kanggo kanca-kanca tani? Muga sedaya masyarakat ingkang tanut sing dadi tani muga-muga tandurane melimpah ruah, panenane melimpah ruah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Donga mbok sing adil. Lho kok donga sing adil piye, Bro? Donga ngono kuwi lek wong tani seneng lan nek sing ora duwe sawah ora nelongso. Mongko ning desa kuwi ora kabeh duwe sawah lho. Kadang Pak Lurah bengkoke digadekne. Lambemu kok iso. Tapi saestu nggih Bu nggih. Lho iki ngoten niku Bu. Lho maksudnya ora kabeh wong desa kuwi duwe sawah, Mas. Lah terus nek ndongake kepiye? Lho kudune sing ora duwe sawah, muga-muga enggal iso tuku sawah, lamun urung iso tuku cukup sandang lan pangane dadi adil. Mriki pangenan sae, Bu. Alhamdulillah. Rasane yo kok kuat nanggap kowe. Ora ngono lho, Mas. Aku yo bersyukur nek sedulur kene iki tandurane apik, tandurane iso melimpah ruah nggonku ki. Wah, tanduran akeh sing rusak, Mas. Perkara tikus, wah omong tikus jan angeleran. Nyun solusi karo Pak Dalan. Nek tikus pripun Pak solusine ngoten niku? Nek tikus kuwi gampangane sampai kiu kucing, Mas. Ya wedi wong iki bentuke kaya kirek kok. Oh, aku sebentarane kirek iki lho kok ya. Nek kowe tikus ki angel, Mas. Kowe gak iso to carane ngresiki tikus.
Lho yo ora ngerti. Lho kuwi gampang banget. Lah carane piye? Kuwi tikuse manggon endi? Lho ning sawah to. Lho kowe mara sawah. Cekelen tikus kuwi cekelen. Cek gawanen mulih. Terus diapake? Dusana samponi kok lak resik. Lho ora ngono. Maksudnya iki lho ben resik tikuse iki kepiye? Ya ditusi. Lah tandurane yo padha mati nek tikuse didusi iki lho. Lah pengenmu piye? Yo maksudnya iki kan jenenge tikus iki akeh, popularitasé kan akeh, populasi. Oh. Kowe ngomong pelu masuk peloro. Ora populasi tikus saiki akeh, Mas. Mengendalikan hama tikus. Ya, kulo maksudku. Lek Pak Dalang nggih, pas ngomong ngingu kucing, pas. Tapi nek kucing teng sawah kan kurang pas to, Pak. Terus nek ning gone omah pancen kudu ngingu kucing. Cuma nek ning gone sawah awakmu kudu ngingu ula. Mulane nek weruh dipateni. Saya kok ngingu ula lho. Kita sebagai manusia mengendalikan tikus itu tidak bisa. Iya. Yang kita bisa usahakan itu adalah mengembalikan ekosistem rantai makanan. Ya apa-apane tikus iki dadi pangane ula. Nek ula iki bahaya, Mas. Kok iso bahaya? Lah ula kan berbisa lho, Mas. Lah yo nek kowe wedi kowe ngali yo. Ulane nyokot, nganti nyokot sikil. Loh, nek kena lenone kowe malah mati lho, Mas. Dadi wong tani kok malah terus dicokot ula mati. Sawahe didol. Ya ora ngono lho, kuwi ula kaya ngerti-ngerti apa. Ya ngerti lah, ula apa sing ora iso mleter. Nah, ora paham to kowe. Lho kabeh ula nggih sakit nggih Pak nggih. Ula mleker ngene iki lumrah, mbok naga ya iso mleker. Ono ula sing ora iso mleter. Ula apa? Ula mangan linggis. Kenceng ora iso mleter. Gak ora ono panganan liyane. Lah engko nyatane ya iso mangan. Berarti kowe ro ula. Roh ula apa sing mlakune ngulon terus. Ula arep umroh. Kok enak ula umroh, ula kaji. Salah. Lah ula apa sing parake ngulon terus? Ula sing koetan. Lho masih koetan ya iso ngidul ya iso ngalor. Ora iso. Ora iso. Ulane bar mangan linggis. Sing kenceng. Kowe iso ngajak serekalan. Ngerti ula lho. Ero. Lah sebab apa kok Gusti Allah nyetakne ula kok ora diwene sikil? Lah ora nggih sikile mlayune banter ya Pak Dela. Heeh, betul. Klentu. Sanes. Mergo apa nek ula kuwi dikeki sikil iso berakan. Ah, kleru. Kaya kowe karo anakmu lho. Lambe ora. Lah sebab apa ula ora dine sikil? Kok nek diweki sikil nyokot. Kok iso? Nek percaya ula nek lewat terus weki sikil kok nyokot. Oh nek iso aja sikil. Lah pane? Matamu. Nesu modele kaya ora nesu piye. Sing sabar, sing sareh. Nandur pari niku nek pengen enten hasile akeh niku kedah enten carane, Pak. Carane kepiye, Mas? Iki kanggo para tani ana ing tambak rata iki diwene ngerti. Untuk menghadapi cuaca yang tidak menentu. Ini solusi dari Dinas Pertanian Indonesia menyarankan menanam padi menggunakan sistem pucuk setek utawa perkawinan sila. Oh, dadi pari kae disetek. Lah terus pari kok iso disetek terus disetek karo apa? Karo gedang. Lho. Sik pari kok disetek karo gedang terus dadi apa? Sebab gedang iki ditandur ning ngendi-ngendi urip. Sik lemah garing, sik lemah terus urip. Dadi setek karo pari. Ya dadi pari. Nek gedang karo pari disetek ya dadine Nagasari. Lah terus tapi kan ora dipandi Bos. Ora dipandi dapurmu. Omah Nagasari. Panen sithik akeh iso cukup niki nek wong Jawa biyen. Kepiye? Nek wong sakniki niki jarang ngamal. Wong Jawa biyen ki arep masak didongani. Didongani betul. Mulane paribasan panen sak rong sak sekarung rong karung iki cukup nggih ngopeni keluarga. Betul, Mas. Niki nek menawi saged dicontoh monggo boten. Sebab wong Jawa ki Jawa apa-apa ki kudu ditembung. Betul kok kabeh ana uripe dhewe-dhewe, kabeh kuasane Gusti. Umpamane kok bojomu mususi beras iki dongane kepiye? Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ora mung mususi beras, tapi nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga cukup keluargaku sak anak turunku. Kuwi cara kowe sak omah wong pira? Omah karo wong telu. Nah, kuwi abang 5 kilo tak jamin turah.
Wis sing penting donga iki sing niat Cokot. Ora. Saya tahu telu kok ada orang kilo ki turah. Kok 5 kilo. tapi bener to. Ya bener lah kuwi lagi apa? Lho kabeh mawa petuk. Bawa petung lah tapi iki ya ora ngono masuk ya wong telu dimasak 5 kilo. Lho pengen turah to. Jare kan pengen turah. Ya kuwi nek wong telu ada mau 5 kilo turah. Turah kok malah dadi karak kuwi kok Didol nggonku beras garing nggih. Pripun? Karang wonten mriki. Sami jenenge. Niku lho Pak, niku usaha sing tanpa modal hasil menjanjikan. Oh, bojoku lek anu kuwi mumuti sego-sego manuk. Sego wayah tinggi apa kondangan kae Kuwi di PP. Kuwi nek nggen kula niku 1 kilo harganya 2.500. Wih. Wingi usul slametan ngeten iki lumpukne garinge dadi karak kok 10 kilo. lumayan tanpa modal hasilnya 20.000. Mergo ketagihan duit karak akhirnya bojone kula niku ulak beras 3 sak digawe karak kabeh. Wah, cerdas bojoku. kuwi cerdas piye bojomu yo cengah. Lho, kok tengah piye? Lah kuwi beras sampe 3 sak lho Mas kok gawe karak. Wong sugih biasa to, Mas. Kulo lho kaya sugih-sugih yo. Aku nganggo klambi elek suwek sithik tak buah. Sugih tenan kowe. Lho. Jare suwek sithik iki tak buah. Nek paling dalang lak dijahit. Aku tak buah. Sugih. Demake kowe. Tuh, kula dhuwit tak nggo apa? Aku tuku bensin dhuwitku 100 suwek sithik. Mbok buah Tak solasi. Lah kira nek mbok buah Tak wenehne cacah. sedekah. Sedekah, Pak. Ning jenengan rumah bojo pripun? Piye? Sek royal lho. Sedina dibelanja pinten? Nggih umume ngoten ya paling ora 100. Alah, 3 tahun mati bojone jenengan. Lah iso. Ora ngono lho Mas, 100.000. Nek di bawah istri yang pintar mengatur keekonomian, itu cukup Mas. Apa saking karepol mulak 500 ya, Pak. Wong wedok mbok blonjo 100 mbok tukokne apa? Lah bojomu lho mbok belanja pira? Bojo kuwi sedina kudu entek 2 juta. Nek ora entek mulih tak penuhi. Kaya suke-suke. Wong demake kok ya. Anakku sekolah sangu minimal kudu entek 1 juta. Mulai kok iso 500 tak penuhi. Duit tenan kuwi. Iya lho bojoku atus engko galon mineral lho, Pak. Jan suke tenan. Perawatan. Sugih tenan pokoke. Bojomu lho selak air keran PDAM Kaya ya. wong kere kok biasa. Berarti nek atus ngangge mineral. Lho apa meraup? Raup yo nggih sprint lho dadi wajah iki adem. Dadi kena panas ora gampang umum. Lah nek umpama kok sikatan. Sikatan yo nggih hotel. Buset to. Hakim kae kanggone ning tangan utawa sikil ning geger. Lah bojoku tune sensitif ben gak linu-linu. Sikatan hotel ora cerdas. Wis kere goblok. Piye? Hotel iki untung Berarti ngirani nek wong sugih ku ya nek wong sugih sikatane hotel yang mriki nggih ngoten Bu. ora ana sugih ora enek sing kaya aku. Bojoku iki sapa hotel, pisanan sapa hotel aku isin. Kok isin apa? Jare mlebu kamar mandi ora ana ciduke. Saiki pengalaman. Pengalaman. Ambil ning hotel nggawa ciduk dhewe. Ya padha ae berarti wong kere ning jeneng hotel kae iki jenenge nggo shower. Kok terus nggo ciduk dhewe iki lho. Menyamar, Mas. Ben ora ketok sugih-sugih banget. Nyun sewu kamar mandine bojoku iki dinding njaluk kaca, Pak. Dan kaya hotel lho Mang. Klosete Duduk nek putih kaya ning hotel kae gede. ora ngono. Lah duduk Kloset duduk iki nek butuh dadak duduk. jane bojomu iki kucing. Oh sugih. Ora ngono lho. Sak sugih-sugih iki ora ngono. Paling gak nek sugih ya disedekahke. 2,5% itu adalah milik kaum duafa, juga kaum miskin yang membutuhkan. Ini sedekah iki perlu, Mas. Lah kowe ngandani apa iso nglakoni? Wong sedekah kuncine kudu ikhlas. Yo ikhlas, Mas. Lah kok apa ya iso Yo ikhlas? ikhlas aku jenenge wong wis tak lakoni. Jenengan pun saged nglakoni ikhlas ya. Ya sithik boko sithik arane. Sinau to, Mas. Sinau. Umpama kok jenengan wis iso nglakoni ikhlas, Heeh. arep munggah panggung delalah nemu dhuwit 100 juta. Sampeyan cukup apa ora?
Ya dijupuk to ya. Berarti saya kurang ikhlas, Pak. Wis ora wae dijupuk. Lho. Kurang ikhlas. Lah sampean to yo 100.000 Lah nek sampean kok ikhlas? Ikhlas Umpama kene duit 100 juta, ning ngarepmu pas arep munggah panggung, mbok jupuk to ora? ora. Lho kok ora? Harus dijupuk dalange. Oh iso. Yo njaluk ngono wae. Nek iso. Lah iso no aku. Wong Islam aku. Umpama ya. Nek salat Jumat. Salat Jumat. Umpama kok kowe salat Jumat. Kowe mlaku seret mundi. Urung nganti salat kowe dikabari bojomu lek sapimu ki ngebyong tandurane tangga. Kowe mulih apa nutupne salat? Yo pada salat, Mas. Kowe mulih salat kowe padu karo tanggamu sudah sah salatmu. Yo aku ngurusi sapi. Oh Gusti Allah mbok semayani dosa kowe. Salat mbok tunda-tunda. Lah nek kowe umpama pas wayah dina Jumat, dolanan sapimu Jumatan, Sapi kok Jumatane apa? kowe Jumatan, sapimu ngebyong tanduran sing mbok lakoni apa? Lah aku ya tetep Jumatan. Lah sapimu ngebyong tanduran? Aku ora duwe sapi yo. Oh. Mbok tuku kok Sugih. sugih iki malah tuku sapi kok iso malah lan duwe. Lah kowe kaya ro sapi. Ero, Sapi nek madhep ngalor buntute nek yo jelas ning kidul. Lah nek sapi madhep ngetan Yo ning kulon. salah. Lho kok salah? Yo tetep ning kidul. Lho kok ning Lah kidul? sapine meng mengo. Oh yo ngerti sapi ya. Ero lho salah yo sapi. Loh, sebabnya apa kok sapi kayak gini lho? Sebabnya apa Pak? Sapi. Yo mergo duwe idu, Mas. Turu duwe idu Sebab duwe idu.